Biyen ping 12 buka lewate dalan ya kene. Ngono. Lho iya no. Lho nggih no. Lho langgih no. Lho langgih no. Ping 12 kan ngoten. Ping 12 kan ngoten Pak Sinuwun pripun danane apa kesupen. Pokoke ya ora lali. Pokoke wis nang kene to kowe. Sudah diabdi to. Lah ya. Abdi win lho ah. Itu sejarah ya ora apa-apa. Lah terus nang apa sapa sing ngomong gantongi dhewe? Sapa sing ngomong gantongi dhewe? Nah iki tuduhan kowe, tuduhan tak gak berbukti kowe, itu tuduhan kowe kantongi dhewe. Lembaga Dewan Adat. Loh, lah yang sing anu nika kok Gusti nuwun. Terus pundi?